Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblem. Selamat siang pemirsa. Ceritanya aku nginep. Iku kuai anakku lanang wis purek. Yuk pulang, ngajak pulang lah. Yo ngumangsane di omah dhewe, guys. Kenapa aku jarang nginep iku yo ngono kuwi. Tengah wengi ngejak purek kuwi tak neng-neng tak kempet tak keloni merem kuwi aku tangi apa ngewangi mae iku ya melok tangi guys jam 3 mbok jam piro kuwi bukan masalah aku ki nginep iki karena enggak mau anakku kuwi cara mono gak udan nang jam 12 bengi ngejak mulai jenenge bocah guys ngono ya iki aku ya nginep tak reh-reh soalnya udan terus pemirsa ya bagi yang mungkin pengen ngerti Mbak Eka nginep di rumah mak nih wis ngono kuwi guys. Ini saya mau unboxing. Emang tak ketarani guys. Udine engko nek kelur karo ater-ateran liyane. Soalnya kan yo padha-padha ae sini pemirsa. Cuma yo pengen diketarani ae. Asine padha-padha ae guys. Nah, ini mau unboxing berkatan dari Makni Tante Deni. Ki arep ndang tak nget soalnya wedi nek mambu guys. Terang-terang ini guys. Emang tak pengen nambahin men ditambahin ae. Ya ditambahi tahu guys sampai kuah tok. Jadi sayure ya seperti itu. Iki aku malah seneng sego wadangan. Gak tak nget guys ben ini tak nget sisan pemirsa. Ini tak bukaan nih. Aku orang blinter ae kok aku ora sakake dadi pangan mae nggo ngirim omawan. Mak iki karo anake kabeh loro karo niki gak enak soal panganan guys. Ya aku makasih buat Tante Deni. Ya aku nyumbang ayam wingi pemirsa saiki. Iki wong iki bocor guys ceritane iki mang. Kecucuk apa? Kecucuk balung. Wong iki sebagian iki kan ayam kampung karena memang opor iki ayam kampung sing bener guys. Cuma aku tak sumbang ayam potong lho kok ora sedeng guys. Ini akeh temen mak iki ya. Kayak kok ini akeh temen. Gak nyandak guys yo tak selena panci wae. Ada memang Mas Santo mau pulang, tapi kan joblok-oblok. Maes ngono guys. Ya pengen Mas Santo mulai tapi butuhane akeh guys, ya tanggungane akeh wong lanang golek nafkah, ya sing nang omah ya sing wedok sing rewang. Yo, mau tak balik-balikno wis ora usah mak aku ngono. Isih omawan mak Deni sik uman. Engko lho sak gak isang ini. Wis mak, weno liyane aku gak popor nglintir. Engko nek Anto pengen rakitan oblok-oblok ngono lho oblok-oblok. Iki guys. Sekowadangan iki wae. Ceritane memang gak niat nginep dene engko nek jujur urip jeneng bocah sakmono guys. Yo. Mbok atur ngene mbak ngatur ngono jenenge bocah cilik iku ora iso. Iki maaf guys, kok pengen golek penasaran perlah guys, ben resik. Ora resik ya guys. Baik aku ora resik mbak lagi ora ana telasarane guys. Mejone iki resik-resik ae mejone. Cuma kan jenenge mau jenis tinggal masak ae kan yo permukaan iki ana sing ireng ngono sebenarnya resik-resik ae kok tembok iki kan kecipratan minyak kan dadi berjamur guys. Tak tontonane aku ya isa-isane njaba lega ning njaba wis iki pemirsa ya aku mulai tak ewangi isa-isa mangga tak konten mergo nek kaken durasi ki HP ku ngeblank pemirsa. Memori luare kadang kena kadang ora. Duwe memori ki nyaut ora. Aku pusing dhewe, guys. Ayo. Syah. Pitik njaluk mangan. Bar tak mangan kok pitik. Heran aku karo kowe.
Serapanku ki mbok ning ndi pemirsa, anane kemoceng ya wis. Yo apa? Aku ya sini lempok kabeh bar tak balsemi. Cuaca ora masalah rewang, rewang iku yo disengkuyung bareng diras banget. Bisa tak ngut pemirsa sayure. Jadi pengen rencana tuku perlak pemirsa dulu sholatan, dulu kamar juga perlak kanggo meja dapur jadi ben ketok rapi. Soalnya kan kayune iku mejane iku kan anu misal lapuk, ora masalah kempror ora tau diresiki. Ngono iku ceritane, guys. Aku gak nyuci. Gampang. Aku nyuci ke sore ae pemirsa. Lo di ora anak lanang jan. Dan tanggep. Karpe main tuh nek anta pengen nek sedon mulai. Wis pemirsa. Sudah selesai. Keluar dengan di ini bisa kita tidak karak sing sekondi ini tapi menika aku ngumpulno sithik-sithik kara dinggo apa dinggo pitik guys ya aku gak masuk soalnya yo sing teran dari mai ya wis ngono kuwi guys. Cuma aku ya mbek iku lho ndelok kontenku. Tak sik kontenku sebelumnya guys. Tak edit sik. Bisa emang tak tinggal apa ngedit dulu, masang iklan dulu. Oh, YouTube ki anu pemirsa harus jelimet juga pengeditannya. Salah masang iklan pun juga nanti dadine nggak jadi dibayar. Pokoknya hati-hati. Ini aku make upan guys, cuma natural, kadang pakai sunscreen, kadang cuma pakai bedak tok. Ya, ana sing komen Mbak Eka gitu lo make upan. Aku setiap hari ki make up guys, cuma make up pakai natural. Minar aku pernah macaku kandel make upku di komen pemirsa terlalu menor ngono lho guys yo. Jadi nek macak kita sesuaikan dengan kondisi. Nek pas lagi acarane resepsi macake penampilannya berbeda. Nek nang omah ya berbeda no guys. Lip creamnya juga berbeda. Nek kok tak nggo ki Implora sing ambune kok kopi-kopi guys iki di gunung omah. Engko gak make upan kliru make upan berkarakter sithik engko yo kleru wong jenenge urip nang dunia konten iku penuh dengan pro dan kontra. Lah nek aku mbok macak sing tenanan nek pas metu kok ngono wingi tre memang aku mau ke Jepang delalah bapak ibuku gak kondom mungkin gak duwe kuota apa piye iki loro wis tekan kecamatan Sambong aku diceluk wis tekan alas guys. Kuwi kenapa aku gugup nang Jepang ku ceritane kan memang rencana mau ndang tak lunasi dan omong-omongan karo pihak TPA-ne. Adalah ibuku bapakku ki memang waktu cucu opnam kemarin tidak nengok karena yo bapakku loro, anakku sing Mas Alek loro. Terus ibuku njogoni mereka berdua dadine yo gak iso rene. Wis janji sok nek aku nek wis anak lanang mulai ya putuku mulai aku tak anguk-anguk terus sekalian juga ngeten Mas Alek. Mas Alek juga kangen. Kenapa Mas Alek ke sana? Karena memang ibu tunggu baturan bayi. Ya wis tak jak rene. Mas Alek juga kerasa nang Jepang ket bayi kan nang Jepang guys. Ya. Juga ada pernah yang tanya udah tak jawab berkali-kali Mas Alek itu anak dari mantan suamiku sebelumnya. Jujur karo anak dengan Mas Anto wis yo. Engko nek tak bulan-bulan ini takut tengku yang nonton iki engko komplain lagi guys jenenge wis pernah tak jelasno bertahun-tahun yo nek pengen ngerti secara
gamblang bisa di scroll konten saya gitu ya. Yang mungkin follower yang baru ya mohon maaf saya tidak bisa mengulang-ulang bolak-balik. Engko sing lawas komplain guys, penonton sing lawas kok komplain Mbak Eka di bulan-bulan ae aku serba salah. Udah ya aku kemarin udah tak jelaskan gitu ya. Penting padha rukune podo-podo nggenahi ya aku tetep piye caraku ya. Alhamdulillah sudah lunas guys, jadi tinggal nanti kataman Mas Alek gitu ya. Terima kasih nonton kontenku ya Kimang nginep dan bantu-bantu Mai karo Tante Deni. Wis bar tak isai juga wis tak wangi ngisai yuk guys, terus aku pulang karena aku yuk kesel kabeh ndang soalnya aku punya tanggungan nganter punya Dek Yola iki keponakane Mbak Deni yang di Kapuan sana loh guys, perbatasan karo Mulinggo guys. Karena aku nang merah ae kok sayure ndang ora engko ora dadi pangan karo Mbah Di ku yo Mbak Yola. Baik Dek Yola guys ya. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kata tidak berkenan, tetap semangat. Jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe keluarga Mas Goblem. Dadah.